Tembunge WARS. Ya. Waras. Margane agawe. Rukun murih bisa sentosa. Oh ngono. Sembah suwun ya ana aku sowan ana desa Kebon Manis. Ing kono desa Mangonsari Kota Semarang. Ya. Ing kene ana ing ngarep mau wis akeh-akeh sing diaturake marang panjenenganipun Bapak Pangarsa sak setape. Mligine panjenenganipun Bapak DPR, Ibu Wali Kota, luwih-luwih panjenengan kula panjenenganipun ingkang ngasta sesepuh Ketua Pepadi. Ya, aku dina bengi iki supaya tinimbalan ana ing desa Kebon Manis kene ya ana sing isine aku supaya melu nyunake berkah pangestu mligine keluarga agung ing Dun Kebon Manis. Ya, aku melu memuji ana ngarsane Gusti Kang Merbeng Kawasa ya nangsa dalem Allah yang Maha Agung, Allah yang Mawelas, Allah yang Maha Asih. Ya, keluarga agung ing Desa Kebon Manis sak kiwa tengene kene mligine para pepunden, para pinesa disepuh ingkang samya wungon, ingkang kelairan kene ora kelairan kene padha diparing ana siji, diparingi panjang yuswa, diparing kesarasan, diparing katentreman, diparing kamulyan, tebih saka godha pangrencana cinaket ing kanugrahan. Semana uga keluarga masyarakat ing dusun Kebon Manis iso pinaringan bagya mulya ayong ayem tata titi tentrem nara praja sak kawulane tetembuhan rakyat sak perangkate apa ingkang jinangka bisa teka ingkang ginayuh bisa jumbuh Allahumma amin. Sing ngasta nang papan ngendi wae diparengana slamet ana omah, slamet anggone golek papan pangupa jiwa. Ya semono uga ya nak. Kejaba kang saka iku aku ya nyuwun berkah pangestu marang para pepunden ingkang samya lenggah ana ing dina bengi iki sakbubare ngadani merti desa ya darane merti bumi ingkang dipitartruwi ingkang trukayasa bobak alas bumi kelairan ing desa Kebon Manis kene ingkang sipisan Nyai Srimpet Kiai Srimpet Kiai Danyang Nyai Danyang kang ana sak njabaning wangun sak njroning wangun aja nganti nyandung nrimpet keluarga ing desa Kebon Manis sing kelairan kene ora kelairan kene lanang wadon padha diparingna slametan ana sambi kala apa ibarate rezekine ndodok kemroyok ngajeg preksa dalem Allah yang Maha Kuwasa Allahumma amin. Wah seneng aku nok nang kene digelak nggawa wayang sak kumplite, digelarke panggung sak sone. Wah tenan kojan. Timbang nggawa kono-kono kene wis ana. Lho, warga agung ing Desa Kebon Manis kene luwih-luwih ana ing Kelurahan Mangun Sari Kota Semarang. Ayo nggunakno panggunge dhewe wae dhewe ya murah kok. Oh iya, ora ngarani. Sing penting cukup kanggo mbiayani operator lan kanca-kanca. Melu memuji tak sunake ana ngersa dalem Gusti Kang Merbeng Kawasa yang dalem Allah Subhanahu wa taala. Dina iki ya Nduk manunggaling cipta rasa karsa mewah karya beda agama aja padha sulaya beda panemu aja dadi gawe padu ayo padha nindakno rasa kegotong royongan mula kang saka kene aja nganti kesuwen ya no ayo aja padha plerok-plerokan no dados Mas aja ditero koyoki arep njaluk